Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan wonten ing pengajeng-ajeng nampi yubelium pembebasan saking pati lan dosa, kula panjenengan sansaya panggah teguh anggenipun derek lan pitados ing Gusti Yesus. Waosan-waosan dinten-dinten kala wingi keraos gegirisi dados pratandha rawuhipun putraning manungsa utawi rawuhipun kratoning Allah. Ananging temtu wonten ing situasi-situasi sing gegirisi kados pangandika dalem Gusti, kula panjenengan ampun kesupen. Biasane ana ing situasi-situasi sing medeni, mbuh kuwi bencana tanah longsor, tsunami, gempa lan sapanunggalane termasuk peperangan. Ing mriku wonten sing naminipun solidaritas. Kesadaran bilih kawilujenganipun lan martabat manungsa menika luhur sansaya kiyat sansaya ketingal. Yen wonten perang, wonten bencana, menika aksi-aksi solidaritas lajeng nggih tuwuh mekar ngrembaka. Haing mriku sakjatosipun kratoning Allah tumedhak wonten ing tengah-tengahipun manungsa. Solidaritas menika dados pratandha ing tengahing maneka wani bencana utawi situasi kawontenan sing menderita tasih wonten benih-benih kebaikan, benih-benih kratoning Allah ingkang sakjatosipun kedah kula panjenengan jagi lan rawat wonten ing situasi menapa kemawon, boten namung ing situasi bencana, situasi sangsara. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem bilih rawuhipun kratoning Allah menika nggih diwiwiti kanthi pratandha-pratandha kados wit sing wiwit semi. Menika dados tandha bilih kratoning Allah tedhak. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem, kapenuhana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 21 ayat 29 ngantos dumugi 33. Nalika samono Gusti Yesus paring pasemon lan ngandikani para murid mangkene, padha delengen wit elo lan wit-witan liyane, samangsa wiwit padha semi, kowe ngerti yen wis ndungkap mangsa panas. Mangkono uga yen kowe nyipati lelakon iku, mangertia manawa kratoning Allah wis cepak. Aku kandha sak benere, bangsa iki ora bakal sirna sadurunge kabeh iki kelakon. Bumi langit bakal sirna, nanging sabdaku ora bakal sirna. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti
kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika nyariosaken Gusti Yesus nglajengaken pangandikanipun marang para murid kados pundi pratandha rawuhe kratoning Allah. Kados pengalamanipun para murid piyambak anggenipun niteni gantine musim. Umpamane yen wonten ing tlatah Jawi menika anggere ana garing muni, ateges mangsa ketiga wis wiwit. Yen langit wis ana mendang-mendung berarti wis arep mangsa udan. Utawi nek mawi petung Jawi biasane mangsa kalima menika wiwit jawah. Mangsa kalima menika kirang langkung pertengahan Oktober ngantos November. Menika wiwit jawah. Tentu yen simbah-simbah rumiyin saged metang lan nyusun pranata mangsa amarga nggih niteni kanthi pratandha-pratandha sing wonten terus disimpulake. Oh iki mangsa kalima arep udan. Oh iki mangsa kapapat wiwit nyepake winih lemah diolah merga wis arep udan. Oh iki mangsa katelu mangsa sing panas kemarau kering kerontang lan sak panunggalane. Kanthi ningali lan niteni pratandha-pratandha menika simbah-simbah saged lajeng bangun sikap ingkang laras supados gesangipun menika rahayu. Umpamane nggih yen nenandur menika ya dilarasake karo mangsane. Aja ngasik nandur lombok utawi nandur pare ing mangsa ketiga arekoso, dedak nyirami, dedak ngopeni kanthi langkung, kanthi luwih. Gusti Yesus ngajak para murid ugi niteni pratandha-pratandha rawuhipun kraton dalem supados menapa para murid ugi lajeng nglarasake gesangipun, nglarasake sikapipun supados nanggapi kanthi pantes, kanthi leres rawuhipun kraton dalem. Aja ngasik malah kleru, kesasar utawi sesat saengga rikala kraton dalem rawuh terus bingung, malah yak-yakan, grusa-grusu lan sapanunggalane. Kados yen awake dhewe nampa tamu tanpa persiapan. Wah, terus ya kelimpungan. Gusti Yesus tansah nuntun para murid dalem supados lumampah ing margining kawilujengan saengga dinten-dintenipun para murid menika estu selaras kalian menapa ingkang dados sabda dalem. Mila ing pungkasaning Injil kala wau Gusti Yesus paring pitedah, bumi langit bakal sirna nanging sabdaku ora bakal sirna. Sabda dalem Gusti menika tansah gesang lan mugi-mugi nggih tansah gesang ana ing uripe awake dhewe saengga nuntun gesang kula panjenengan lumampah wonten ing kawilujengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.